Sing kusuk ngono lho. Tarik enjak. Apaan nih Jon ditarik Jon? Mancing nek nang jam tak entuk ngene kok. Ono iwake tak gak asline kok niku. Nak. Ketak yo. Awake keceger aku. Ate takon aku iki. Apa, Mbak? Musala sing cedhek ki ndi ono ta kene? Pada tempo ndi jenengan? Musala. Musala. Ya salat sinau ya opo rek. Kene paling ya gak arep musala. Hmm. Kan tempo ndi, Mbak? Atau aku iki. Oh, iya, Mbak. Ini, Mbak, nggih. Sampeyan munggahnya riyen nggih. Lurus. Terus ngiri niku ngalor, Mbak. Ya. Lurus malih Rono lurus. Nggih, pun niku. Ya. Terus awas kesasar tebarongan. Nggih, sampeyan lurus mawon. Pun mriko. Ada ta nak? Kira-kira kapan tuh tembak iki? Gue adohe tergantung banyak jenengan mana kayak kulo kados kulo ngeten paling nggih setunggal jam paling pun toto kayak jenengan ngeten paling nggih kurang lebih 2 dino lah Mbak paling Mbak wis ya Dia ngono arek kon ditakoni wong tuwek. mboten Mbak Oh. jelak aman anu pun mriko wau berangkat pun ngesok kari tambahan salate nggih Ya wis nak aku suwun ya. Oh nggih, Mbak, atas nggih. Nak. Ayo salat. Nggih, mungkin mawon. Lho ayo bareng mbake nih. Nggih ngenteni lari niki lho. Lho, ada sembahyang. Kenal pun lari nom niki gampang. Hari iki. Oh. Ya sembahyang kok. Ayo nang tutu tong nembah ya. Nggih, kene Mbak, gampang pun. Kan dibayar mang.